Saurunge lenggah ngene, coba. Iki banyak fenomena, banyak kejadian sing unik ning ya janjane mprihatinake, Nduk. Piye? Nah, akeh saiki ya, pamane ya, iki karo Diajeng karo sapa jenenge Umi iki kanca. Kanca kentel akrab. Heeh. Ning sok-sok iso bentik, sok-sok iso geger mung perkara rebutan lanangan. Ya ta? Saiki aku kepengin ngerti ngecek kepribadiane cah loro iki. Upamane Mbak Diajeng iki wis duwe pacar, ya Mbak. Duwe pacar apa bojo wis bebas, pokoke duwe sambung rasa tresna. Delalah sampean ngonangi lamun to pacarmu kuwi jebul selingkuh karo si Umi Habibah iki ya. Modele pawakane lak wis kaya wong selingkuh to wisan iki. Kira-kira ekspresimu jangan nganti aja di apa aja direm aja piye-piye, ning seperti apa adanya. Pokoknya nesu, Umi pun juga bisa membela diri dengan argumen-argumenmu sendiri. Ya. Sampake dhisik, songo, yo ben gayeng cah loro. Yo. Ha. Petuk iki. Eh. Nyapa kowe guyang-guyu? Heh? Nyawang aku. Ora guyu. Ora usah ndelok-ndelok wae. Eh, ngomong ah. Lah mbiyen aku ngene kok. Ngene piye? Aku tau ngene wae. Kowe rasa alasan lho ya. Nyapa? Kowe nyapa kok nyedaki pacarku? Ora. Ora piye aku lho ngerti WA-ananmu. Lah iya ora salah. Kowe ora ngerti Yumi ditapuk yang sandal karo sinden? Wis tau. Wis tau, aku wis tau pengalaman iki ngene iki. Berarti kowe wis bola-bali ditapuk sandal karo sinden? Urung. Gak, lho. Iya, Kamu wis ora tau. mencla-mencla lho ya. Iya cangkemmu. Malah nyakem-nyakem aku. Lah piye? Saiki pacarku, calon bojoku mbok pek. Iya. Kowe dadi pelakor. Iya. Terus kowe bangga ya ngono kuwi? Bangga. Nggih. Lho, enggak ngene kowe bangga. Lah aku mbiyen ki yo ngene iki nggih. Ndang lokno apa nggih. Oh, lah terus maksudmu piye? Saiki aku arep rabi karo pacarku. Heeh. Terus kowe malah anu. Wah, nesu wong ngangge anu ini. Anu ki. Terus kowe malah ngerebut pacarku. Kowe WA-ni bojoku. Kowe dolan ning kono mbok video. Saiki aku ngerti lho. Ngerti videone kuwi kowe karo Ora tak video, tak live. Padha wae. Oh, padha wae, ya. Terus maksudmu piye? Ya wis nek ngono aku tak omong yangmu. Sik. Piye? Tak celukno bojoku. Ya. Saiki dipertemukan awak dhewe wong telu ya. Iya ya. Sulomo, rene. Betul, ayo. Nah, iki fenomenane bocah saiki ngene iki. Rene cepet. Ayo, Sul. Dah. Rene kowe. Maksudmu piye? Nek kene anak calon bojomu kowe ngrangkul-ngrangkul Umi iki piye maksudmu? Lah dhek senenge karo aku kok, nyapa? Lah kowe nek seneng karo Umi ngopo kok arep ngajak rabi aku? Lah, iya. Saiki aku mbok jak tunangan iki piye Oh, maksudmu? oh. Hah? Oh, piye? Sik to. Maksudmu apa? Hah? Ora sak sik. Enak Umi. Sing lanangane yo kakrok. Sing tegas dadi lanang sing tegas menyelesaikan masalah. Rusak. Alasanmu apa? Takoki, Jeng. Alasanmu ngopo kok enak Umi? Kowe apa tau jajal Umi? Sidik. Ya maksud Ora, ngawur. Ngawur. Enak. Iya ya wis. Terus kowe nembung ning wong tuaku kaya ngono kae kowe arep ngajak rabi aku kowe wis tunangan karo aku terus maksudmu piye? Alasanmu apa? Karepku loro bojoku. Karepmu apa? Loro. Loro piye? Loro bojo. Ora sudi aku mbok madu karo cah kaya ngene. Lah ayu iki kok karo kowe. Nekat iki. Berarti kowe luwih milih Umi timbang aku. Iya. Saiki kowe ngomongane wong tuaku. Ngomongane wong tuaku. Piye le ngomong? Ya mbok piye caramu lehmu ngomong? Kowe ae sing ngomong. Kowe iki kok dijak sepelan kok ngono to kowe iki kok. Aku ora iso sepelan. Eh, Ya wis, saiki kowe ngomongane wong tuaku, nek kowe ora sida rabi karo aku ora sudi mbok madu karo Oh, bocah iki. aku dadi wong tuane. Ya, Le. Kowe iki cilik tak gedhekke. Gedhe tak pinterke, pinter tak benehke. Kowe saben lunga ka omah mesti njaluk pangestu. Aku mesti mangestoni kowe, muga-muga kowe ora enek apa-apa. Nggih. Nyatane kowe iki nyapuk kucuk. Malah teko tek. Kok malah bagya teko. Aja kaya ngono kuwi. Dadi wong lanang sing antepan rasane, sing tegas, sing tegas. Saiki pilih ing antarane Diajeng karo Umi Hafifah. Pilihan salah siji. Kira-kira milih sing ndi? Niken, Pak. Kowe iki iso Oh, iso tak ngrungokne omong aku apa ora? Antarane Diajeng karo Umi, kowe milih endi? Ji, eh? Dua sek. Kudu salah siji. Sopo ya? Aja mencra-mencrek kowe. Kok. Tak hitung pentelu langsung sebutan jenenge. Siji, loro, telu. Enak kabeh, Pak. Jenenge salah siji. Ayo. Ji, ro, lu. Umi, Pak. Umi. Mergane Ayu Umi. Ayu Umi. Nggih. Insyaallah. Lek ngono pendapatku karo pendapatmu padha, pancen ya ngono. Lho, bapake dhewe ya kocluk. Lah ya. Oke. Terima kasih untuk Diajeng dan juga Mbak Umi dan juga Mas Sulomo. Nah, Dok, ngadeg kok. Birgita. Birgita sing pacare gandeng karo Niken Salindri. Kaya apa ekspresimu? Ken, Apa? kowe tak anggap adik kowe iki. Lah, kowe lho ora tak anggap kakak. Kowe tak anggap adik. Wong ya Tak dulur jai. beda. Tak jai riwa-riwi. Jare sapa wong sing bayari panggah aku eh? Aja guyu. Iki aku nesu lho, iki aku nesu lho, Ken. Aku anggapmu apa ora? Aku nesu iki. Aku nesu, kowe tak anggap adik, kowe malah gendaan karo pacarku. Oh, pacarmu sumbing no. Aku ning Solo. Eh, pacar sing ndi? Pacarmu ki akeh lho. Mutiara. Sing ndi ya? Aja ngono, Ken, sing kae lho, Ken. Sing ndi? Sing Sing dalang kae. apa sing ndi? Pacarku iki mantanku dalang kabeh, aku ya bingung iki, Lah Ken. iya. Eh, kok malah pamer iki piye kowe iki? Kowe tak anggap adik. Serpek tutur. Kowe tak anggap adik, Ken. Saben pacarku mayangan kowe tak ajak, tak dadekne bintang tamu, Ken. Kowe malah tega, Ken, Ken. Kowe malah selingkuh ning mburiku, Ken. Kowe tega karo aku, Ken. Kowe tega, Ken. Kowe tega, Ken. Kowe tega, Ken. Sepurane. Sing greges ki ya pacarmu kok. Asline pacarmu godho, Ken. Aku orang godho lho. Bayu, sepurane ya Bayu. Kowe ngirimi foto-foto seksi nang gone pacarku, Ken. Untuk aku Bayu, aku. Dhewe sing jaluk Bayu. Kowe tega malah mbok kirimi, kudune kowe nek ngerti aku Mbak Yu ora mbok kirimi, Ken. Kuwi ngono tak kirimi fotone seksine wedhusku. Kudu aku. Tak delok ning WA-ne transferan 500 juta ning nggonanmu, Ken. Akeh Mbok men kirim to. apa, Ken? Kena pacarmu melarat kabeh lho. Akeh men 500 juta. Aku ora nyindet. Ki gayane lho, Ken, gayane. Aku kok dadi murahan ngene to rumahsaku. Mbak, mbok ganti to, Pak? Etok-etoke diwalik ya. Ha, diwalik, diwalik. ya. Ha, Pacarmu biasane selingkuh karo kae. Biasane kuwe sing rebut pacarku, Pak. Nah, iya, kuwi tukang rebutan pancen kok. Direbut terus kok. Sampai. Lah, mbok sumpah mbok piye? Nah, Oh, Eh, apa? kowe Nyapa? cah wedok kok murahan. Ora murahan iki lho, nyapa kok murahan? Lah, kowe ngapa kok karo pacar kuwi? Lah, pacar gelem karo aku lho, Ken. Nek kenyataan lho ya, Pak. Nek kula ngoten mboten kakean ngomong, Pak. Piye langsung biasane piye? Celeng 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 pateni tel ngono, Pak. Kowe wedok Sapa, iki. Pak, sapa, Pak, sapa, Pak. Gua kita aku wedi karo kowe, Ken. Elok men. Kuwi lagu sekti, Ken. Ya trah aku ya sekti ya wonge. Mbok anggit aku wedi karo kowe, Ken. Sapane, Pak, perang, Pak, iki, Pak. Pak pedang, Pak. Jenengan kula graji napa? Melu-melu pripun, Pak? Ora melu-melu aku. Godho, Pak, godho. Yo, Alah kecilin. Celurit lho iki. Oh ya. Sitoke, Pak, aku, Pak. Sing apik. Aku tak ngasah celurit sik, Pak. Godho. Godho. Lah kok radil. Kulino roh ngene iki ta kowe. Lah kok radil, Pak? Eh, Kok radil? kuwi landhep kuwi iki an. Iki lho tumpul. Kuwi paling dikenekne gur kerih kok eh. Lah iki kan perih. Perang, Pak. Aja takon jenengku Niken Salindri, lek ra kowe mati ning tanganku. Maju kan, aku ora wedi. Kowe wis mlebet pacarku lonte. Jujur, Pak. Lah lek mati kabeh sing dalang sapa? Niken ya asem aku dikatone ora. Lah, ini begini, Mbak Niken dan juga Birgita Iya, serta para penonton semuanya. Ini menjadi bukti bahwa sinden itu adalah kreatif. Walaupun tanpa pelawak dan dagelan mampu membuat jenengan tertawa dan terhibur. Inilah sinden zaman sekarang. Ah, ngono kuwi. Salaman sik, Oh, kok jek tukaran nesu. tenan. Salaman sik. Aja nesu to. Engko tak wae jajanku. Apa jajanmu? Lah aku pedhot karo yangku gara-gara awakmu to asine. Gak iso. Lah nyapa yangku kaya ngeleki fotomu ning Instagram. Astagfirullah, aku teman Instagram tok, Ken. Alah ndak percaya aku. Nah malih putus aku malih. Aja curhat ning kene to, dikira tenanan iki kok. Oke. Ah, ya wis barek ya. Terima kasih luar biasa Niken Salindri elok. Jenengan tetap berdiri, Niken, Mbak Birgita duduk nggih, lagi. Pak. Nah, nggih, luar biasa, elok tenan nggih. Sekarang hiburlah warga masyarakat Kepanjen Pace Kabupaten Nganjuk dengan lagu-lagu pilihan dari Ibu Lurah. Jenengan ngoten. nembang siji pisan kas, ya toh. Bar kuwi Bu Lurah saya beri waktu untuk memberi tali asih kepada para waranggono termasuk Niken Salindri. Pilih endi, Nduk? Lestari, Lamunan, Pujaningsih karo Kitir Sumilir. Kitir Sumilir, Pak. Kitir Sumilir? Oke, siap. Yuk. Nyuwun Siap. permintaane sing terbanyak mau Kitir Sumilir. Nggih. Kitir Semulir setuju? Sumilir, Pak. Oh, Sumilir. Oh. Aku ra apal ing nerangke. Ah, terima kasih. Iya, Bu Pak. Lurah, monggo menika Monggo sing mriki. Sing mriki nggih. Nggih, ngancani Bu Lurah nggih. Nggih, ya, apa mriki Bu Lurah? Ya. Ku tak tang tak tang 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 tang. Monggo Bu Lurah, ayo. Dalu, Bu. Tadi mriki, Bu. Lah Pak Lurahe pundi to, Bu, kok ditegakne jenengan minggah piyambak niku? Nggih. Monggo dawuh riyin menapa sebabipun jenengan paring wujudipun tali asih dumateng waranggono utawi sinden. Nggih. Matur suwun ingkang kathah damel Ibu Sukesi sampun wau sampun mujudaken saged krebab kali Mbak Niken sampun Kitir Sumilir sebab panyuwunipun Pak Lurah. Nggih. Monggo. Nggih, Bu Lurah, biasanipun menawi Bu Kesi jenengan dawuh ngrebab lek teng Ponorogo langsung disawer sak juta, Bu Lurah. Mboten, sing penting tahun ngarep wayangan melih mawon pun matur Niki lho, nuwun. Pak Nggih. Dalang. Ya, Niki kula diparingi buket. Niki mboten sembarang buket lho. Isinya ada merah-merah. Jenenge apa to? Butek apa? Buket, buket, buket. Buket, buket, buket. Lah, menika tondo tresno saking Bu Lurah kagem kula lan waranggono. Mugi-mugi Bu Lurah sak keluarga tansah pinaringan kegiatan lahir batin, Bu. Amin. Momong warga masyarakat wonten mriki nggih, Bu Lurah. Matur nuwun ya Allah, Sami-sami. Bejone Pak Lurah degane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo Pak Lurah. Nggih. Cuantik kaya ngene kok ya ampun. Nggih. Sampun niki, Bu. Sampun nggih. Matur suwun. Mboten lho Bu, Pak Lurah teng pundi niki, Pak? Dateng. Teng warung. Masalah malah ngopi kayak nggih. Pokoknya intinipun selamat sukses kagem panjenengan Pak Lurah. Semoga amanah dan juga mendapatkan berkah. Seluruh warga masyarakat yang wonten Panjen mriki mugi-mugi hayu rahayu. Putra-putrinipun soleh lan solehah. Amin. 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 Nggih. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Matur sembah nuwun, Bu, sehat selalu, panjang yuswanipun. Nggih. Rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Lurah Panjen, luar biasa tresno karo budaya. Nggih. Alhamdulillah, Pak. Ambune lho, Pak. Piye ambune? Ambune duit. Ah iya ta, ngono iki. Tondo tresno. Alhamdulillah, Pak, kula benjing kan tasik bablas-bablas. Siap, piye? Benjing-enjing jam 7 kan teng Semarang. 7 pagi. Siap. Terus bablas malih teng Jakarta, terus teng Batang, teng pundi, teng pundi, teng pundi. Niki sangune, Pak. Kok iso? Lah kula mboten anu digawane sangu kali mamah wau. Sangu sing berupa materi dhuwit ngono to? Heeh. Ora digawani. Mboten. Ora apa-apa, angger digawani ATM aman. ATM di. Ora ngerti ATM to sampean ya? Ndak ngerti aku ki. Aduh, mesake. Lah piye, apa njaluk tambah Bu Lurah? Ora, sampean wis tetep sampean wis ya seniman iki kaya bapak iki lho. Seorang dalang aku ora tau nyekel dhuwit, mboten nate. Apa-apa Masa mesti to, Pak? Bu Kesi. Alah, tenanan. Berarti ngoten niku jenengan sukane Bu Kesi sedaya. Nggih, dadi bruk methuthuk teng Bu Kesi, Lah, nggih. Sing ngebrukne aku, sing methuthuk Bu Kesi kae ngono lho. Piye to, Pak, maksudnya? Bruk methuthuk, aku entuk Methuthuk dhuwit iya, lho. apa? Methuthuke kaya gunung ngono lho. Dadi aku karo Pak Lurah diparingi dhuwit ta mau. Terus akhirnya tak tampa, tak brukne, akhirnya methuthuk ngene Bu Kesi ngono lho. Oh, berarti tabungannya teng ngene Bu Tabungan. Kesi. Wow. Nadyan sampean ora nyekel dhuwit, ning semua kebutuhan sampean sudah di cover oleh mamah jenengan. Sudah. Oh, Makane kula nggih ngono kuwi. ngoten to, bruk teng ngene mamah sedaya. Apik kuwi. Sampean tulang punggung keluarga yang bisa dadi lantaran saka Gusti Allah nguripi keluargane jenengan kabeh. Wah, Amin. pahalane top kuwi. Amin, Pak, mugi-mugi nggih kula langgeng awet teng ngene dunia seni, Pak. Amin. Lah nek dunia ndilik ra seni. Nih, Karena dunia kan ndilik ra dunia seni. entertainment itu kan pasti ada pasang surutnya. Oh betul. Tapi aku tuh bertahan supaya tidak surut, Carane piye, Ken? tidak sombong. Tidak sombong. Oh, iya. Ada lagi? Selalu mentaati perintah orang tua. Ah iya. Mergo ning donya ki ora ana donga sing paling ampuh kejaba dongane mbokmu. Nggih. Mula bejo kemayangan sampean urip sik ditunggoni karo mbokmu iki bejo. Nggih, Pak. Leres, Pak. Heeh. Semari kesel pisan. Sampun. Wah iya, saiki nembang neh. Coba kaya apa? Pilih neh, Nduk. Ayo, bar iki tak apa kuwi jenenge, tak selani siji, sampean bisa istirahat, terus terakhir langsung digietke ngono. Oke. Lestari Lamunan Pujaningsih. Aku jane sir nyanyi Pujaningsih, Pak. Pengen. Tapi nadane kemethiten kok gorokanku cepot. Oh, iso didukne. Aman, aman. Koordinasi karo kanca-kanca Oh, iso iso, didukne. iso didukne. Oh iya. Pujaningsih wae nek. Disapa sing ngendang kayak Mas Noval kayak ben saya semangat Mas no. Noval semangat ya. Ayo. Nanang ki nganu lho, Pak, wis kebelet duet karo aku lho asine. Oh ngono. Lah sampean kersa piye? Ya sik bar Bar iki ya? Pujaningsih wae. Oke, siap. Apa engko keri-kerian pas wis dikukuti ngono kae Nanang nggih ndang diceluk ngono kae. Wis sia-sia lek ngono kuwi jenenge. Nggih. Alhamdulillah. Luar biasa. Bisa istirahat dulu. Yeay. Engko singkat. Nggih. Saiki ganti sapa? Hah? Ki bocah sing saka daerah iki lagi ngebum nggen jaranane. Sapa? Kediri karo Tulungagung ya kuwi Birgita karo Mbak Winong Nawangsih. Wah, disuwun berdiri. Yo men karo iki ra entuk nesu lho ya. Napa, Pak? Ora tau Kulino. dirusui to kowe. Mboten, Pak, tapi kula kulino nesu kalih Winong, Pak. Sebabe Sebabe dhek ngeyel, Pak, karo aku, Pak. Ngeyel campur ndablek. Iya, Pak, betul iki. Mboten. Kula iki manut lho, Pak. Manut piye? Manut, kula nek dikandani manut. Kula diarahne penak. Ya toh, Mbak? Ora? Ning kaya Winong iki tipe wanita yang tidak mudah marah kaya Winong iki. Ning ya kuwi nggugu karepe dhewe. Nah, alhamdulillah. Nggih. Ngeten iki malah sehat toh, Pak? Kok sia sehat? Mboten pikirane mboten abot. Heeh, semeleh ngono ya, Nduk. Nggih. Ah iya, mula awakmu saya lemu mergo pancen pikirane ra tau abot. Mboten, Pak, mboten ngoten, Pak. Piye? Mergo saiki Wino pun enten pasangane ngoten lho, Pak. Sopo? Sopo? Oh, ngerti aku. KWN to. Sing gawe blangkon kliwir to. Pokoke sing nganggo blangkon Ah, iya. kliwir. Tetangga 26 petuk neh. Oh. Angel digoleki kuwi sok. Ayo. Mergo nganggo Bawane sing umum bae, sing kabeh iso pangkur. Ayo coba kaya apa? Nggih. Niki napa to, Pak? Ya engko ninggal Katresnan. Walah. Nggih. Apa nong? Sembarang manut kowe. Tanpa upama boleh. Ya, nggih, Pak. Oke. Ya. Ya nang, coba kaya apa? Winong Nawangse. Kangenku tanpa upama. Nano nano. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Hup, Mbak Birgita Ayu. Ya. Wes lawas anggonku nunggu nanging hamong leledha. Nano nano. Iya, Bir. Ngeling ana rikala jaman kepungkur. Oh, Winong. Sliramu. Sliramu nate ngendika Bareng berdua. Ya. Tresna lair trusing batin. Nah, tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang caksi lover ingkang raya-raya, ana sing saka Blitar, ana sing saka Laladan Sidokare dan lain sebagainya ingkang kepareng nusul karo awake dhewe. Ya, mboten katalumpen Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya, Pak Jono sekalian garwa tebih saking Surabaya nusul wonten ing Nganjuk. Mongko sok tanggal 2 November awake dhewe ya sowan ana ing UNER, kampus UNER Surabaya. Dies Natalis. Kaya ngono kuwi. Yo diaturake Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangse ninggal katresnan saking Kendang. Monggo Mas Noval. Yuk. Berdua. Hey! kasih Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Wah iya. Sinden-sinden Madangkara dasare tuwajuh panembahe marang Gusti, sekolah ora keter, yen pacaran trimo dikipatake. Ayo. Mula kaya Mbak Birgita iki direwangi ngontrak dhewe iki men ora diganggu dening pacare. Ayo. Tamu wong lanang ora oleh mlebu. Lawang ditutup krekep terus metu cendela. Ayo, terima kasih. Has bocah-bocah ayo. Yo, saiki terakhir genduk Niken Salindri coba diaturake untuk menghibur warga masyarakat Kepanjen lan ugi sedaya kemawon Malimbar ngantos Pace ngantos ing Nganjuk lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi Channel, channelipun Jodipati Pak Utis, sedaya kemawon sugeng nglaras salam budaya. Ayo. Lestari Ken Niken. Ayo coba nggih. Kagem penggemaripun Bu Kesi sabar sawetawis mangke pamundhutipun Mbah Lurah ngesake kutut manggung kula aturaken wonten ing goro-goro sing pas wektune. Ayo. Genduk Niken Salindri. Jan. Mik yo nggo dhewe. Ayo, pancen yo golek penake yo. Rego piro? Rego piro ngene? Niki mike Madangkara, Pak. Apa ya? Apa ya, Om? Apa? Nggih, lek mik kula mboten kula beto damel benjing. Oh, eman-eman ngono batune ya. Nggih, mboten anu dicangking teng Mayangkara mik kula. Oh. Niki wae mboten kula beto. Ora nek anu cadangan mik sing rego-rego 150 juta apa piro ngono? Enten, Pak. Mike kathah. Ndang nggih didamel teng Mayangkara. Oh, pentas. Nggih. Budal dhisik. Wah, iya coba kaya apa. Lah, engko ketoke piye ngangge mik Madangkara ketoke piye? Oh, mboten, Pak, mboten, Pak. Ora ganggu suara dan karaktermu to? Aman to? Mik mahal atau tidak mahal itu tergantung dari suara kita. Oh. Nek wis suarane asline apik arep nggawe mik sing model piye ae sing rega 50.000 ya panggah apik. Lho kuwi lho, rungokno kuwi sinden-sinden Madangkara rungokno. Mik ora kudu larang-larang ya to. Nggih, mangkane kula mboten tumbas mik sing larang-larang to, Pak. Iya. Cukup 100 juta mawon pun cukup bagi kula. Piye? Lah kuwi mikmu iso nggih tuku gamelan malah ora ayo. Nggih ning wesi ayo. Lho, gamelan saiki ora ngerti to, Nduk. Nek sampeyan gelem tuku sing kualitas ngene iki, sak M luwih lho, Nduk, regane ngene iki, Nduk. Pila to, Pak? Mergo saiki kaya prunggu ngene iki wis angel golekane. Timahe timah khusus jaman biyen, saiki sing wis larang. Niki jenengan mboten enten cita-cita ngedol gamelan to, Pak? Maksudmu piye? Lek tak dol piye terusan? Mengke kula tumbase ngoten lho. Iki wis dudu aku. Sing duwe hak dudu aku. Sinten? Iki wis tak kene karo mbokmu Bu Kesi, biyen tak nggih mas kawin seperangkat gamelan komplit ngono lho. Oh, lek dalangi ngoten niku ya, Pak ya. Iya no, iya. Wah. Lek bojone seniwati lho, lek seni ora seniwati ya angel diarah ning nggen Oh gamelan. iya, saya tak golek dalang aku, Pak. Ayo, amin, amin, amin. Wis pokoke ora perlu kesusu awakmu lho, sing ngenteni akeh sing ngantri akeh, Nduk. Anake jenengan mawon apa pripun, Pak? Hah? Sapa rambu to? Kae malah dadi bos jaranan padha kuwi karo kowe. Kowe duwe jaranan carita. Seperangkat alat jaranan serta barongan. Ah iya, barongan beserta dengan pecutnya. Ngono kuwi ngo. Yo, lestari ya, Nduk. Niken Salindri coba kaya apa. Sing nderekne Mbak Putri iki mau. Ndi Mbak Putri? Nggih, Mbak Putri, enten Bude. Nggih Niki Bude kula, terus enten Mas Rijal. Pun lairan buke. Dereng. Dereng nggih. Ketingale kok bulan niki, Pak. Bulan niki nggih. Nggih, bulan niki. Oke, engko dikabari lho Bapak ya. Teng napa, Pak? Lho, Umi iki duwe adik wedok sing jenenge aku mbiyen. Oh. Tak jenenge Pandam sapa, Om? Pandam Pandom ing katresnan apa sapa? Pandam Tri Maharani. Ayang artinya? Pandam itu adalah keindahan yang berupa api yang penuh dengan semangat. Pandam iki napa mboten godhong to, Pak? Heh? Godhong pandam sing damel segong. Kae jenenge pandan. Oh, pandan. Pandan ini napa mboten kewan? Kewan apa? Kewan lucu. Kae jenenge panda. Oh, panda. Apa neh ayo. Wis, Pak. Ayo bocah ya pinter banyol ayo. Niku jaler napa estri? Sing endi? Pandam niku. Ya putri no. Oh, Pak, Putri. Pandam. Wis di USG calone adimu lanang apa wedok? Cewek, Pak. Oh, cewek. Nggih, kula sedih asine. Duwe adik cewek kok sedih. Kabeh-kabeh kok wedok. Nisa wedok, kula wedok. Sing terakhir niki nggih badene wedok. Lho, aja kaya ngono kuwi. Sampeyan kuwi ya yen diberi anugerah kodrat dari Tuhan wedok, pasti ada hal-hal yang positif dan juga bermanfaat. Lah, nek wedok kabeh iki lho Pak, pamane kula tumbas klambi. Lah liya-liyane nggih melok meri lho Pak. Ya ditukokne wong nyatane mampu kok ya. Ya Pak. Kaya Bu Kesi pas lahire rambu karo rangkung, bah mesakne lho, Nduk. Kuwi jam 09.00 bengi ngeden, ora metu-metu, ora lahir-lahir. Terus? Adikmu ki lho rambu rangkung lho. Nggih. Akhirnya wis tak getak. Le, Nduk, ndang metu, dalane nggih gentenan karo bapakmu. Dalan apa Pak? Lestari, monggo, dados. Anu Pak, dalan bayi. Malah dicethake. Ayo. Nggih to, Bu. Ngono kuwi. Jenengan dijahit napa mboten? Ora dijahit, diobras. Nggih. Maksud kula iki operasi napa normal? Oh, operasi. Operasi kabeh kae, adik-adikmu operasi kabeh. Oh, nggih alhamdulillah. Sampeyan biyen operasi apa normal? Kula normal, Pak. Wah, iya. Alhamdulillah. Mamah niku pas metengi kula niku to. Heeh. 9 bulan niku tasik ditinggal montoran piyambak teng kene pantai lho, Pak. Wah, Langsung 9 bulan. benjinge niku langsung merocot kula niku. Oh iya. Mbokmu mbiyen nyidam apa iku iso duwe anak kaya sampeyan iki? Ngidam napa nggih, Pak? Kula mboten ngertos nggih. Ngidam napa? Oh, ngidam iwak sumbing, Pak. Iwak sumbing ki apa? Dimaem to? Lah iya. Lestari ya, Nduk, niki kan. Nggih. Oke, yo. Diaturake bersama Madangkara. Muga-muga kabeh lagu-lagu sing diaturake bisa dadi srana panglipur penggalih para warga masyarakat ingkang kepareng rawuh wonten ing lapangan Panjen. Monggo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Matur sembah nuwun, Ibu. Nggih. Nggih, amin pangestune. Nggih. Terima kasih. Iya. Mengko lagu-lagu liyane diaturake nggen goro-goro ya, Mak. Heeh. Mergo iki Nganjuk, Nduk, ing antarane lagon, lucon lan lakon kabeh kudu kecakup. Iya, bener. Intine selamat sukses untuk sedaya para warga masyarakat ing Panjen mliginipun para perangkat wabil khusus dumateng Mbah Lurah Sugeng. Heeh. Hayu lan rahayu. Iya. Yo, rarakit mbacutne gelar cerita. Monggo.